Ratu Ndrawati kuwi kadange taruna nata Mandura Prabu Baladewa. Truk, gentenan truk. Kandange sisan, "Mah, kowe nek karo wong paduli aku mah." Gentenan wis. Engko nek sing dibutuhke kowe, ora ya kowe ngewangi aku, ora aku adimu. Sana iki pertanyaan. Pertanyaannya, negara sing ketunggon dewa kok ketaman pegebluk nika nuwun sewu, apakah mungkin? Napa iso kelakon? Turta nuwun sewu, Pustaka Jamus Kliwasada ajeng dibeta teng negara Ndrawati, tembunge dienggo tumbal. Nggo tumbal niku dinapake, niku dipendhem kaya ndas kebon nika. Nek Pustaka Jamus Kliwasada niku dienggo tumbal teng negara Ndrawati, ateges Pustaka Jamus ora bali meneh teng negara Ngamarta. Panjenengan kelangan pusaka, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Amorwati kinelan sesakti sangge kinelan wito hanyanggo ing swasana. Amorwati kinelan sesakti sangge kinelan wito hanyanggo ing swasana.
Sada pawana ting ranu tresing karsa sing karsa miwatining kanyut manusira ring Gusti Sidat Agung Awigna Mastu Prama Sidhem Awigna Mastu silat mriwang jagat karana siran tandha kawisesaning desana sono sinawung lang kula pesta masih tantun lambang Buddha jinan tutur katela tulat-tulat nilap ting paradya minursita upama praniskara karana gedhem ing jaman murwa pinarti tameng lalata mangga teka pasenaning gupita tanpa renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggunggung sang Murawengkata sebet biar dumadining wayang purwa para kaning kandha narik rututing basa dungeng kunung musurasa ninarasa ya karaos welat saira hangrasa wani pruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca jarweh wis rinakup caing carita lebet wis gemelar jroning pagliran yaiku sejati namriksani pagelaran Linggih Purwa Surya Candra Dharma Hyang Kartika pinurba kodrating kawasa sahalira triyangi Dri Bawana Purwa teking duksina gilir gemandi teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya rambun kaya jawabating ngrembyah dadi padhanging kutu-kutu alang atoga Bronwana Myang Brontiya dadi obranaan tanpa wicalan padhang trawangan nari Sang Hyang Rawi ing ngasa merbawani jagat mungkin jagat wetan duk mungup-mungup mungging hangrane abang mengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi saya dangu sumuno Sang Hyang Arka katon sumeblak kanan kiring abang ismu jenar kaperbawan nari Sang Hyang Basanta tanembo katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung kene melan gendanu kasthi ing Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu selain kawula dasi den rasang upaya buga ngarep Tegal Sawahi hanglur selur tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane samaneh ana pirembagan Samara Wangi Sang Warga saya dangu saya inggil katon nari jagat wis katon melok dringing kebat papat lor kidul wetan kulon Sunare jagat kang samrubin yada rebut teja rebut kekuwung parandritatan ana ing madani kekuwunging praja ing Amarta ya ing Indraprastha ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura marmong keluarga 100 tanantu kalih 1000 tanjang kepetiga krana negara Ngamarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran
Singasapantaya benawi tinampi ombak samudra biruang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapantok uruting Cakrawala, wane-wane cakri ing wisik. Sameneng kineping jurang corong kinepung guwa sirung. Kinarya susuing peksi lawet mihang sarang burung. Wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebeganing pasir gumlaring garis pinggir. Tanem tuwuhang ngrembuyung, royo-royo karang kitri. Ruwe-ruweraning klapa pratandha bumi subur. Pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung kebanjengan hangarang sang langit. Linggak-linggok lampahing tuwing mijil saking sendang-sendang. Wening tirtane irene pinara-para palemit tinampi wadhuk benendung-bendung. Kinarya hangleni sawah nang pategalaning Narakisma. Wekal pangolaing tetanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang selo. Sadaya tinanduran tanan tuwa kang merakapi tanjo Badarisi hagelaring pasabinan. Yayah Rukmi Sari kang pinangku pertiwi. Tategalan lenggo Palawija nganger mbuyung gegodhongane ambiyet wohe nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingon ngaraja kaya pitiwen sang-sang rembaka lamun sang aglaring pangonan. Lamun manci serap surya samya mulih marang kandhangi dewi-dewi. Datan ana carane kandhang nganggo kenancing palang labet tebi saking tindak Durjana Cudi. Samya sayek seka kapti. Akarya luhuring nusa bangsa tuwe negari Ngamarta. Wanaga ngimbanging gunung hanggung lineksa mrik lestari ron tumurun trah tumerah. Sadaya dadi rega-reganing lingkungan. Langkung-langkung lampun tinaliti. Jamya sampun sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya. Tebih moda winada. Ana namung samat sinamatan daya dinayan. Sawiji-wiji semapan jati ing jejiban. Ing mriji temah wujud manunggaling cipta, rasa karsa hambabar karya. Kenging mirasake negari Ngamarta Kesuma lagi ngancik marang jaman kencana. Panjang kunjung pasir, pawukir loh jinawi gemah, ripah karta, tata raharja. Dasar negara gedhe bara padang jagate dhuwur kukuse ado marang kuncarane. Turta kasusreng manca praja. Lah, sinten to wau? Ing asta musarane ngadil praja Ngamarta, menang ngucapna dasa namaning Sanata. Dasaraning 10 nama mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma. Ya Prabu Puntadewa, ya Prabu Yudhistira, ya Guna Talikrama, ya Sangajata Satru, ya Sada Dwija Kangka. Nata lamun andra guna ngaguna tan ngendhap naning jalma luhur datanan kulung-kuli. Andhap tan kasoring sesami. Yen to guna wiring jajan nuring keprabon. Sadalu mangketan wedha dewi nunggel kang kawicarita. Risa Jawa Sanata paramus tinggil binaturata lenggah dampar. Ora mantra-mantra sipating Ubathara. Yayah Sang Hyang Bathara Darmangi Jawantah. Binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan. Kawis tinggal pepak anggenggeng pasibaning para wadyabala miwah para nayaka mgambar mblabar yayah samudra datan tepi miwah sangganing para anung-anung tungguling praja ing Ngamarta ingkang ngaglah bergagah yayah prayit mengkewuh menika ta warnane kadang nata satru ing Jodipati ya nunggul pawenang Raden Harya Werkudara ya Sang Bratasena ya Sang Bimasena ya Sang Wijasena, ya Sang Kusumayuda, ya Sang Kusumadilaka. Sadra gagah pideksa gudhek wok simbar jaja. Turta kasunungan kasekten linangkung mila dadal mung kalamun dados bebeteng tetanggulaning kewa praja ing Ngamarta. Jumenenging Sang Werkudara jinajaran ingkang rayi satriya panengah Pandhawa satriya ing Madukara. Kekasih Raden Janaka Raden Harjuna, ya Kunti Dewi Batsa, ya Sang Mahabau, ya Sang Kalidi, ya Duda Kesa, ya Bambang Margana. Satria bagus tanpa cacat gaya teja pangawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling. Turta kondhang dadi sotyaning lananging jagat lan curing bawana. Sumambung pisawanipun wragil Pandhawa. Satria ing sawo jajar tuwin bumira tawu Raden Nakula Sadewa.
Raden Pinten Tangsen. Kembar busana kembar wicara. Receh pangandikane Angudanasih. Ing Jawi hadir mlabar. Sangganing para Nakasama gantung pasisiran, jejel, riyel, rapet pepet pipit, prasasat atau pandengkul datan posolo. Labet kadang para sebo. Ing alun-alun hambuda gendera rontek umbul-umbul. Kekiter hangen danu yayahipun ing mangsa labu. Bayu megar pindu jamur barat ing mangsa rendheng tumbak ing ngarang api jati ngarang ing mangsa ketiga. Paradine tidhem madaning pasewakan negari Ngamarta. Dadak sakala ing mangke kamesti ngarawipun nata agung ing Ndrawati miwah nata ing Mandura. Riwanja lenggah madaning Datulaya. Sigra ngrantu sabdaning bumi nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Kacarita sak mangke kapireng swara bendhe munya mangungkung. Kajena bilih Sanata samedhar pangandikan. Dadi aku mangun jeneng pangandika Sanata ing Ngamarta Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring lisan. Tuan sembah niring ulun kapurba risang murbeng rat
Sretinon ning pasewakan busana maneka warna Sepak puspiteng Udyana Myang Pandra Sarwa Rukma Ranggeng Manik Nara Narawata Prabanya kang sumirat kenyaring teja laliwaran lir ki laci siring atit Wimbo kekondo amre ingin katiuping maruta mando saparan mangambar kongas
Nuwun agung. Mugi ngayomana marang Praja Ngamarta saisinipun. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Ndwarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu. Ya jagat mangestu kara wayah Bathara jagat. Nuninggih Yayi. Sakalengkung bombong raos sing manahipun ing Ngraka Ndwarawati. Dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Asung pambagenipun Yayi Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah. Namung keparenga ingkang Ngraka ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawakana kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Mboten langkung kasekecak nuanggen jengandika lenggah kawula nok-nok nuninggih Yayi sampun mboten kirang prayogi. Pisawanipun ing Ngraka ing Ndwarawati dinten sak mangke menika wonten Praja Ngamarta. Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Miwah Koko Prabu Mandura sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu katuran karaharjan tedhak paduka wonten Praja Ngamarta. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat. Patih Indra Jaladewaku. Yayi. Tansah winantu ing Suka Basuki sowan kula. Niring Sambikala Widada Durga Mendhak Kala Sirna. Sawanipun ing Ngraka ing Mandura wonten Praja Ngamarta. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ing Ngraka ing Mandura kunjuk kersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawakana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecak nuanggen jengandika lenggah. Yayi. Sampun mboten kirang prayogi bisawanipun ing Ngraka ing Mandura. Wonten ing negari Ngamarta dinten sak mangke menika Yayi Prabu Darma Kusuma. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katura. Kresna kakangku. Dimas kadangipun Kakang Werkudara. Siadi ngabekti karo pun Kakang wis ndak tampa karya bombong penggalihipun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana Werkudara. Ndak gegem dadiake jimat ora liwat prayoga nunggun mulenggah. Baladewa kakangku aku ngaturake basaku katura. Yo Werkudara. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang Mandura ning Praja Ngamarta. Pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat ora liwat padha prayoga nunggun mulenggah. Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ing Mandura ning Praja Ngamarta dina samengko iki. Nadyan kula Koko Prabu kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Arjuna ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana Janaka. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Janaka. Ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Mandura Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing ngasantosan. Mugi kasekecak nuanggen jengandika lenggah. Koko Prabu kekalih Dimas Arjuna kaya wis ora kurang kepenak. Ya Janaka. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ing Mandura ing Praja Ngamarta. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Iya Nakula Sadewa ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ya Nakula Sadewa ndak tampa. Atur bekti kalawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Mandura Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Nggih kula jimat paripin dayana ing kasantosan Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi Koko Prabu saestu andadosaken gugup gurawaling manah kula dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan tanpa pepuyan wonten ing Praja Ngamarta. Koko Prabu menawi rawuh paduka alit utusan gandhek sakembaran paring uninga bilih lenggan menika paduka badhe keparang tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedya ngrakit arata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji yampian paduka Kanjeng Koko Prabu tandha
bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu jagat wasisaning Ubathara Wayapura jagat. Yayi nadyan nembe kawiyosing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing Raka Indrawati. Namung semantena tata upacara ing kaprajan inggih mekaten menika kala wau boten satrepipun menawi paduka pisungssungaken dhateng Raka Indraraka krana pangraosipun ing Raka Indrawati pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta menika tanpa kadidine kula wangsul dhateng negari Indrawati. Ngamarta inggih Ndrawati, Ndrawati inggih Ngamarta. Mila tata upacara ing kaprajan ing mekaten menika kala wau estunipun boten satrepipun menawi paduka pisungssungaken dhateng Raka Indrawati Yayi. Malah mangsa kala benjang menawi wonten kalodhangan tuwin wekdal ingkang mirunggan Nyai Prabu sakadang nedha tetinju dhateng Praja Indrawati kaicalna jiga kelawan pekewa Durgama Sangga Runggi. Ndrawati karengga kados dening Amarta Yai Prabu Darmakusuma. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan Koko Prabu. Dene mekaten anggen paduka ngrengkuh para Pandhawa. Tumrap penggalih paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati ingkang saklajengipun rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang mekaten menika kala wau tuwa tandha pitaken saklebeting manahipun ingkang rayi Ngamarta. Wonten paridamel menapa Koko Prabu menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana sumangga kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu. Yayi wale-wale menapa sawanipun ingkang Raka Indrawati sepisan tetinju dhateng karharjanipun kadang-kadang kula para Pandhawa dene dungkap ingkang angka kalih. Mugi andadosna ing kawuningan sawanipun ingkang Raka Indrawati wonten negari Ngamarta menika estunipun namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang manahipun ingkang Raka Indrawati Yai Prabu Darmakusuma. Handrah ingkang puspita rum kasilring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya mawe raras renaning driya Koko Prabu dadosaken kagiat raosing manahipun ingkang rayi Ngamarta dene paduka paring dawuh ingkang mekaten mongko lupiya ingkang sampun kelampah pendak-pendak Pandhawa menika tansah sumindhe dhateng panguwaos paduka Kanjeng Koko Prabu ngibaratipun Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan kelawan kadang kula ing Ndrawati. Nanging sabab menapa dene mekaten wiyosing pangandika paduka menapa mboten nama kuwalik ing atasipun ingkang kedah nyuwun sabiyantunipun paduka Kanjeng Koko Prabu menika Pandhawa dene paduka rawuh paring pangandikan
nedya nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng kalian kadang paduka para Pandhawa menika mengku suraos ingkang kados pundi Koko Prabu Yayi menapa ingkang sampun ngaturaken menika mboten nama lepat jernyatanipun inggih namung Pandhawa ingkang kedugi badhe ambabar pepadang tumrap ingkang Raka Indrawati dasaripun menapa dene paduka paring dawuh mekaten Yayi mugi andadosna ing kawuningan sampun wonten tigang candra tanglengan ingkang dinten sak mangke menika negari Ndrawati kados ketaman welaking Jawata negari Ndrawati kados ketaman pegebluk mongko kathah sangganing para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya sampun boten kirang-kirang nggih kula ambuh didaya pados para brahmana sewa sugata para nimpuna resi pandhita supados anambak rengkaning praja Ndrawati parandene katindakaken gagar wigar tanantuk karya. Inggih Koko Prabu. Mangsa kala ingkang sampun kula temtokaken ingkang Raka Sarinaritis sesemek ron Raja Mala bebantal Bata Sarembak. Wonten madyaning anggenipun ingkang Raka lampah priyatos menika kala wau, kula nampi sasmitaning Jawata bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sak biyantu bot repotipun Raka Indrawati Yayi. Nuwun sewu Yayi Prabu. Boten marep-arep pisan dhateng aturipun Yayi Kresna menika babar pisan boten. Namung sawanipun ing Raka nderekaken jengkaripun kadang kula Yayi Prabu Ndrawati menika sejatosipun minangka dados saksi tama badhe aturipun Yayi Kresna ingkang kunjuk paduka Yayi Samyaji. Sanget boten nginten wanci enjing Yayi Prabu Kresna sampun rawuh wonten Projeng Pandura sarwi tawang waspa sareng kula dangu menapa ta sababipun Kresna waloka dhateng Raka ing Mandura bilih negari Ndrawati ketaman welaking Jawata lan ingkang saged ambirat pagebluk menika kala wau kejawi namung kadang-kadang kula para Pandhawa mila Yayi mboten nama kula menika badhe ngetingalaken lelabetanipun Yayi Kresna babar pisan boten nanging sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa menika nampi pepeteng Yayi Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa menika nampi ribet Yayi Kresna ingkang saged mudhari ribet menika kala wau mila mboten nama mogal menawi antawisipun Ngamarta lan Ndrawati menika kalih-kalih ngatunggal tiganipun ngemor menika Mandura seru sanget panyuwunipun ing Raka ing Mandura mugi kepareng nggalih paduka Yayi Prabu sak kadang kadeyan keparenga suka pitulungan mring kadang kula Yayi Prabu Ndrawati Yayi Prabu Ngamarta. Koko Prabu sanget boten nginten bilih negari Ndrawati ketaman pegebluk ingkang madal saliring usada. Namung kemawon Koko Prabu gandeng Pandhawa menika boten Puntadewa piyambak nanging klebet Werkudara Janaka lan kembar menika ugi peranganipun Pandhawa. Menapa dipun keparengaken kula tetarosan rumiyin kan kadang kula sekawan cacahipun mriku langkung prayogi Yayi. Werkudara, nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Mestine Siadi wis midhangep apa kang dadi ngendikaning kadang Ndrawati Yayi. Yen pancen Pandhawa dadi sarana padhang lelakon ing Ndrawati. Werkudara mbok dawuhi munggah gunung medhun jurang. Aku ora bakal selak. Waton kuwi dadi srana padhang lelakon ing Ndrawati. Semanten ugi kula Koko Prabu bebasan kadhawuhan manjing tumangan. Kula mboten badhe selak. Waton dados sarana waluyipun Projeng Ndrawati. Semanten ugi kula Prabu kadhawuhan beto barang ing awrat tuwin lumampahing teng tebih. Kula mboten badhe selak. Waton dados sarana waluyanipun Projeng Ndrawati. Koko Prabu kula maring ngadhawuh Yayi. Midhanget piyambak kesaganipun para kadang ing mekaten Koko Prabu mugi kepareng andhawuhana menapa ing kedah tindakan dening para Pandhawa unta sak kadang boten badhe selak Koko Prabu. Waduh Yayi matur saged ing panuning tanpa pepindhan lan mugi andadosna ing kawuningan menapa ing sampun kula aturaken bilih kula nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa menika cetha wangsiting Jawata ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Saged berat mendung ingkang tumanduk wonten Projeng Ndrawati. Menawi sakmangke para Pandhawa maringi ngampil pustaka jamus miyang jimat lima sada. Kinarya tumbal wadaling Projeng Ndoraka. Yayi Prabu Ngamarta. Sidhem jroning pasewakan
Wadyagung tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu-mangu-mangonengi ler wuwu sing duka cipta berbudi mandana raras ing Sidemadaning Pasiwakan Agung nalika semanten nampi pengdikanipun nata ing Ndarawati sanata ing ngamarta Prabu Darmakusuma handadosaken legeg jroning driya datan mobah datan musik nganti kaya Pratima Kencana Pratima tegese golek Kencana Mas sumara cahyaning nata ing ngamarta nganti kaya golek Kencana nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujaring kang ngaganten wardu jare mangerja nginango durung abang durung manding dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tangkeping wuri keseban punamu apa to kang dadi darunane ora ana macan ruwang rangking gajah meja saka wandilan kejawi namung utusan saing Karang Kadempel nenggih putra kinasih kula Semar Badranaya Ki Lurah Petruk Kanthong Bolong Sumawana Ki Lurah Bagong ing minggah Datulaya karya cingak kang samya mulati kanca piyak-piyak ana daya minggih jaluk dalan
ndak alon tata trapsilanira ngaja makan astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu menika wonten sowanipun Panakawan mboten pangling Petruk kaliyan Panakawan Bagong ingkang sampun sowan jagat wasisaning Ubatara Wayapura jagat nuwun sewu Yayi Petruk lan Bagong menika kalebet Panakawan paduka Yayi Prabu Darma Kusuma sakadang mbok menawi wonten wigatos ing badhe dipun aturaken Petruk kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu langkung saestu wonten ngatimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan ngabiyantara Koko Prabu kasinggihan mekaten Koko Prabu mugi lenggah ingkang langkung prayogi inggih Yayi mboten ngestaken dawuh Panakawan Petruk sawise satata ingkang dadi sowanmu ana ing ngarsaning ingsun Panakawan padha kanthi harja sapratamu Panakawan Petruk nun amit pasang Kalimantabe tinebina ing lodone dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah menawi dinakwa kula menika kirang tata krami kirang subasita jernyatanipun kula menika namung batur kula menika namung kawula alit mila menawi wonten kirangipun kula nyuwun pangapunten Panakawan ora dadi ngopo padha harja sapraptanira tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala sowan kula tebih saking rubeda namung kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ing Abdi Petruk kunjuk ngersa paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Darma Kusuma Petruk kanthong bolong ndak tampa ora liwat pangestuning ingsun tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan sinuwun Panakawan Bagong padha kanthi harja sapraptanira Panakawan nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing lodune dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu dumawahing tawang tuwang pasang Kalimantabe tulak manu dumawahing tawang tuwang gong kok mung mubeng wae iki piye to amit pasang Kalimantabe tinebana ing tulak manu dumawahing tawang tuwang wis kuwi cukup berkah pangetunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma wilujeng nering sambi kala sowan kula tebih saking rubeda iya Bagong kemarang kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk kula ndak pundi sarta wis ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun Panakawan Petruk padha harja sapraptamu Panakawan sinuwun Darawati iya Panakawan niki wilujeng den bekti kula kunjuk tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Panakawan Bagong padha harja sapraptamu sinuwun Kresna iya Bagong wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun iya tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan Petruk padha harja sapraptamu sinuwun Mandura ya wilujeng den bekti kula kunjuk ya pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula dadosaken jimat Bagong padha harja sapraptamu wilujeng sinuwun Mandura bekti kula kunjuk ya tak tampa
lan aku arep ngandani karo kowe. Ngandani napa? Kowe iki panakawaning ratu. Kowe iki panakawaning para Pandhawa. Mesti wae kowe kulina sapa kraton. Nggih. Sesuk menenek sowan ngersaning ratu kuwi aja sak penakmu dhewe. Yai Prabu Darmakusuma kuwi sesembahaning kawula sak negara Ngamarta. Yai Prabu Darmakusuma kuwi sesembahaning para kawula. Luwih-luwih kawula sak jagat kabeh padha nyembah marang Yai Prabu Darmakusuma. Lah kok kowe derajat-derajat ratu kok tok jak salaman ora nyembah ki piye? Oh, lali. Lali piye? Kene tata upacara kraton ki wis ana. Petruk laku dodok apik banget tata krama unggah-ungguh. Bareng kowe derajat-derajat ora ndodok, ora laku sing sak pernahe yen to ngadhep Nalendra. Kowe mlaku lumrah ratu tok jak salaman. Duh. Nggih nyuwun ngapunten kala wong kedunungan ina lali salah apes lan mati. Upama ana hukum praja, mesti dihukum mergo kowe ora hormat karo ratu. Walah meng ngono kok dihukum to. Saiki kok kokean peraturan to rumangsaku. Wis. Wong wedok nyambut gawe kliwat wayah dihukum. Wis bayangno. Aku iki piye to karepe? Monggo sesuk bakale mesti malang rekoso kabeh. Aku ora ngrembug kuwi, kowe ngrembug kowe iki tata. Kramamu ana. Nggih, nggih rasa getak-getak to. Lha niku ya menungsa padake aja digetak-getak. Wong niku kedunungan ina lali salah apes lan mati. Sinuwun Darmakusuma. Kula nyuwun pangapunten nggih wau mboten nyembah. Ora apa-apa Bagong, jernyatani sepuh Bagong tinimbangane Darmakusuma. Wih, rungokke. Sing ora tak sembah wae ora apa-apa kok kono. Gong, ora ngono kuwi to, Sinuwun Mandura ki ratu. Ratu iki mbiyen ora tak coblos ora dadi ratu dheke. Dadi ora ngawur sak penake dhewe ora. Koko Prabu, nggih, mbok sampun panjenengan menika nek ndukani Bagong malah kewirangan. Senengane kok ndukani karo Bagong. Bagong menika angel dikandani ya wis ora iso. Dijarke mawon malah mboten napa-napa. Lho, aku iki wajibe ngandani karo sing ora ngerti tata krama. Nek ngandani Bagong padha karo ngomongi kupinge kuping manci ora dirungokke. Nggih niki sok nggo godhog banyu bareng. Ora edan. Petruk, dalem Den, slamet kamu. Wilujeng bekti kula konjo, ya Petruk Bagong. Nuwun Ndara. Slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Ya, aja celumetan. Iki ning kraton. Ku anggere sak gelemu dhewe tak candhak tak buang jaba. Mengke kula buange dhewe mawon. Wah, aja sembrono. Nune nggih. Petruk Padhararja, wilujeng Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya, Petruk. Bagong Padhararja. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya, Bagong. Petruk padha slamet, Petruk padha slamet. Ndara kembar wilujeng bekti kula. Iya ya tak tampa Petruk. Iya tak tampa Petruk. Bagong slamet Bagong. Ponokawan Bagong padha slamet. Wilujeng pangestunipun Ndara kembar dereng sambikala sowan kula tebesaken beda bekti kula nggih Den. Iya. Tak tampa Bagong. Iya Bagong tak tampa. Ponokawan Petruk wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa jeneng para sowan ngabiyantara ning ngarsaning ingsun apa saka karepmu dhewe? Apa diutus dening bapakmu Semar? Kepareng matur munjuk kersanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma menawi wonten lepat atur kula Diagung Pangasoma kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klapa. Iya Petruk, apurenta ambo bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur paduka sanata. Ponokawan Petruk bener nggih. Jernyatanipun kula menika namung menungsa lumrah, kula menika namung batur, mila kula pribadi lan minangka wakilipun adi kula Bagong menawi wonten lepat anggen kula ngginakaken tata krami sowan ngabiyantara kersanipun sinuwun kula nyuwun ing samudra pangaksami. Ora dadi ngopo Ponokawan, mara gage matura. Sepisan kemarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndungkap angka kalih estunipun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu Semar nggih. Lah bapakmu kena ngopo Petruk? Nuwun sewu kula tak crita sawetawis. Mergi nek nganti kula mboten crita nirokke apa ngane Bapak Semar, mengke ndak wonten tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Undhak ing pawarta kuwi kepiye? Ngeten.
Undhaking pawarta menika upaminipun kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun wis ana ula gedene sak lengen, mengke kabar tekan lor dusun wis ana kabar ana ula gedene sak kempol. Kasunyatan kalian kabar menika mboten nyata menika sampun limrah. Mila sampun ngantos sak mangke dipun dakwa kula menika ngagengaken kabar menika sinebut undhaking pawarta. Iya Petro. Sudaning titipan sampun cetha saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Menika sampun limrah. Mila sampun ngantos kula dipun sebut ginakaken undhaking pawarta sudaning titipan kepareng kula badhe munjuk atur ngersa paduka sanata nirokke Bapak Semar anggenipun maring pangandikan. Punakawan ora dadi ngapa matur sembah nuwun. Estunipun pun wonten tigang candra menika bapak menika kaya wong lara ning ora lara. Bapak menika kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kula menika bingung, wis ana 3 sasi bapak niku ora tau gelem sari teng jero omah. Le sari nggih ming teng lincak ngarep omah nika, pendak tangi ora adus nggih ming doko-doko teng ngarep omah teng lincak, ora gelem ngendikan, ora gelem ngomong apa-apa. Nek ana tangga teparo liwat, mantuk ming diantuki tok, ora uluk salam ora tau diwangsuli. Nah, kanan sing kaya ngoten niku ndadekake kuwatir rasane ngati kula, atine gareng kalih Bagong. Tumuli kula cah telu sowan ngersanipun bapak. Pak, ejane eneng ngopo? Nek bapak kuwi duwe pepinginan, bapak kuwi duwe kekarepan, bapak ngendika karo anak-anak. Mergo anak-anak iki saiki wis mentas kabeh. Nek biyen isih cilik, anak-anak iki dikula mentah karo bapak. Ning nek anak wis mentas, kuwi duwe kewajiban kula mentah karo wong tuwa. Mergo urip iki cakra manggilingan. Bener, Petro. Mula nek bapak duwe kegayuhan, bapak kuwi duwe penjaluk, ndak aturi paring pangandikan mengko aku gareng karo Bagong tak budidaya. Mituruti apa sing dadi pepinginane wong tuwa. Bareng kula matur ngoten niku bapak terus krekel-krekel. Waune sikile jegang terus medun siji. Unjukan daharan sing dicawiske simbok pinten-pinten dinten ora tau dijar ora tau diunjuk, terus teh niku diseruput. Terus nglinting udut. Iya, Petro. Terus paring pangandikan. Petro, jane aku meneng wae iki aku ora mikir marang kahanan apa jenenge iki kulawargaku, anak-anakku, bojoku ora. Aku ora mikir kahanan karang kadempel, wewengkonku ya ora. Ning kowe ngerti Semar urip ning alam padang kuwi ketoke ming derajate ngaceplik. Ning kewajibanku abot. Mula mbiyen nalika aku ditanting pilih dadi dewa apa dadi titah, aku milih dadi titah. Aku pengen ngleksanakake kewajibanku iki kanthi tuntas. Dadi pamomong, momong para satria ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit aku momong Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya nganti pindah saka tlatah Hindu ning Nusa Jawa, aku momong marang leluhure para Pandhawa, sing aku jenak, sing aku tentrem, sing aku ayem ya ming momong para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang. Nganti saiki Pandhawa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ning negara Ngamarta. Nganti iso mujudake negara Ngamarta menika sesebutan Gemah Ripah Loh Jinawi Karta Tata Tur Raharja Panjang Punjung Pasir Pawukir. Niku merga nuwun sewu. Peperintahanipun sinuwun menika saestu menomersatukan kawula. Iya, Petro. Nggih. Menomersatukan ki apa? Boyo lali aku. Dinomer setunggalaken ngoten lho. Panjenengan menika menomer setunggalaken para kawula. Kabetan panjenengan menika dipun wingkingaken, kabetanipun para kawula menika dipun utamekaken. Menika ndadosaken negari menika Panjang Punjung Pasir Pawukir Loh Jinawi. Bapak niku seneng. Aku seneng momong para Pandhawa iso mujudake negara ing adil makmur warata tias bagya mulya. Kuwi taun kepungkur. Ning saiki kok beda ya, Tru? Beda pripun, Pak? Ngamarta katone wis ora tentrem, Ngamarta katone wis ora ayem, Ngamarta katone wis ora adem. Menyang endi-endi papan padha bentak sirah, menyang endi-endi kon padha gejegan, adoh saka rembug bedamen sing diutamake amung ngokol ning akale didokok mburi. Ngoten menika. Sawangen ming perkara dhuwit sithik wae nganti ana sing tegel mateni sedulur, perkara sithik wae ana sing tegel mateni kanca. Tegese kawula Ngamarta kuwi krisis moral. Krisis moral. Rasa kamanungsanipun sampun ical. Ingkang dipun bujung namung suwarganing raga ketekan sing digayuh
ora mawas ngidak-idak karo sedulure, ora mawas ngidak-idak karo tangga teparo lan kanca rowange. Lah nek kahanan kaya ngene iki negara Ngamarta iki ora suwe meneh bakal remuk bubuk dadi rempon, Truk. Monggo nek nganti Ngamarta iki engko remuk bubuk dadi rempon, sing disalahke dudu sapa-sapa. Nomor 1 sing disalahke Semar. Mergo Semar ora iso mranata marang Sagung Kawula negara Ngamarta, Semar ora iso nuntun marang para Pandhawa minangka dadi pengayoman ingkang tresna asih marang kawulane. Ngoten niku. Bapak ngoten niku ulin ngendika wonten karo nangis. Bapakmu karo nangis, nggih. Lah bareng ngoten terus ngendika melih. Mula kowe nyawanga, Truk. Aja nganti wong Ngamarta ning kawula Karang Kadempel wae sawangen. Papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing dipapani parani papan-papan maksiat. Ngegungake kemaremaning raga ning ora gagas marang kemaremaning batin. Ngoten niku. Iki negara nek tak nengke wae mesti bakal rusak. Negara nek tak nengke wae mesti bakal remuk. Mula aku pengin duwe gegayuhan ya kuwi mbangun kayangan. Lah kula kaget. Semar kok mbangun kayangan niku Semar niku gablek apa Sobi? Wong Semar niku nuwun sewu urip mawon ketayalan mangan ping 3 men sing wis apik banget biasane nggih ping pindho. Iya Ponokawan nggih. Dereng nganti kula matur kesanipun Bapak Semar, Semar anu napa jenipun? Semar pun paring pangandikan. Petro, kowe kaget aku muni arep bangun kayangan. Aja kaget. Aku bangun panganganku ora bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergene Mas Mutiara sing embane kaya kayangan ora. Ning sing tak bangun ki kayangan, tegese kayangan ki sanepa supaya wong urip ing negara Ngamarta ki embane mapan ana ing kayangan. Kayangan ki adoh saka diya dinya, adoh saka rasan rinasanan, anane amung urip tentrem sayuk rukun tetunggalan cipta rasa karsa lan karyane manunggal tetunggalan ngangkat karyaning praja kuwi urip ning kayangan. Anane nikmat tentrem ayem rukun. Mrika uripipun tiyang wonten kayangan. Mula aku pengin mujudake kawula kuwi uripe mbane ana ing kayangan. Mula pengin bangun moraling para kawula. Wah, ngoten niku terus kula jenggelek. Lah terus syaraté napa, Pak? Niku gegayuhan luhur. Nek Bapak paring dawuh kaya ngoten, kula mboten ajeng meneng mawon ning kula arep sak biyantu karo Bapak. Kowe sowana ning Ngamarta. Ndaramu Pandhawa 5 aturana tedhak ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat Klimasada. Apa to sababe aku dawuh kowe supaya ndaramu tedhak ning Karang Kadempel? Mergo ngene, Truk. Kawula ora butuh dhuwit. Kawula ora butuh disoki brana picis. Kawula iki ora butuh disoki bondo donya, mboten. Ning kawula iki butuh dicedhaki atine. Dicedhaki rasane. Nek panjenengan Ndara Werkudara Ndara Janaka niku tansah caket nyaketi para kawula niku mboten sah dikon. Kawula rumangsa digatekke niku mesti bakal gumregah sengkut gumregut mbangun praja mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaten mawon panjenengan kersa rawuh teng Karang Kadempel matur nuwun. Dene mboten kula nyuwun dasar-dasaripun menapa lan kanthi pawadan menapa panjenengan mboten kersa diaturi rawuh wonten Karang Kadempel dening Bapak. Mongko gegayuhane Bapak niku luhur, gegayuhane Bapak niku apik. Iya Petro, nggih. Ning gandeng Pandhawa kuwi dudu aku tok. Tok. Ratu kok ngendikane dudu aku tok kuwi piye? Ya mergo aku guneman karo Ponokawan. Tata basaku ya kudu padha karo kowe Petro. Aja bedak-bedake ingsun ratu sira kawula. Cocok niku seneng kula. Ngoten. Terus Pandhawa kuwi 5, Werkudara Janaka lan kembar aku tak nanting kadang-kadangku ya Petro. Nggih kula sumanggaken. Werkudara piye? Mangkat. Rasa dadaku ki anggurum tanpa guna. Gegayuhane Semar becik ora mujudake kaperluane pribadi ning kaperluane negara. Mula ayo Petro nun kandha bapakmu yen kanggo Prabeya. Semar aja ngetokke Prabeya. Jodipati sing bakal ngetokke Prabeya. Alhamdulillah.
Masuk satu proposal. Petruk semono uga Madukara ora bakal wegah. Aku bakal bantu karo bapakmu. Petruk kantong bolong semono uga aku uga bakal bantu karo bapakmu. Petruk yen perlu kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Dinggo ragat bapakmu. Bapakmu gegayane luhur Petruk. Matur nuwun Gong, krungu dhewe Gong. Wah, sukses kowe. Aku engko usulno bapak ya. Usulke apa? Aku dadi bendahara. Anggere muni dana mengalir kok njur bendahara ora. Sapa sing jujur anake bapak iki kejaba ming aku? Wo. Gareng wingi bar di parani polisi. Lho. Ngopo? Nilepke dit RT lho. Kowe ya ngono. Saiki sapa sing ngaku? Semar ki paling percaya ming karo aku wis to aku dadake bendahara. Iya siap rasa kuwatir. Petruk dalem nanging ewuh rasaku. Sebabipun yen aku inggih mengko budal marang Karang Kadempel banjur kaya ngapa penggaling Koko Prabu Ndarawati. Lho, sebabipun Koko Prabu rawuh ning Praja Ngamarta uga mbutuhake pusaka Ngamarta. Pusaka napa? Pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Terus mula ewuh pangrasaning sun kudu kepiye nggonku bakal nengahi perkara iki jer rawuhe dhisik Koko Prabu Ndarawati tinimbangane Petruk. Mboten sebabipun kok Sinu Ndarawati nyuwun pusaka menika menapa? Negara Ndarawati ketaman pegebluk akeh kawula ingkang sore lara esuk ketiwasan esuk lara sore nandhang pralaya. Mongko bisane waluya kudu ditumbalan pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada Petruk. Waduh. Lah mongko rawuhe dhisik Nata Ndarawati tinimbang kula. Iya Petruk mongko pernatan Ngamarta sapa sing dhisik didhisikake sapa ingkang mburi ya tiba mburi ora mawas kuwi sanak kadang utawa kula warga dhewe yen pancen tiba mburi ya kudu entuk mburi ingkang dhisik nadyan para kawula ya kudu didhisikake Panakawan. Waduh Gong kacau iki kacau piye ora sida entuk dana lho ana apa perlu durus lho tra iki Kose ora sabar. Sabar piye ana apa? Awak dhewe sowan kalah dhisik. Kalah dhisik karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Mergane Sinuwun Ndarawati ya nyilih pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Kok iso sebabe arep ngapa? Ndarawati ketaman pegebluk, Gong. Isane Waluya Nirmala Temajati, Jati Temah Mulya. Nek Ndarawati tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada, mongko Sinuwun Ndarawati wis kebajut nembung. Awak dhewe nembung tiba keri. Sing keri tiba keri, sing dhisik tiba dhisik kuwi pernatan negara Ngamarta. Ora iso nek carane ngono kuwi. Kowe aja ngowahi pernatan. Kene tak rembuke. Kowe wong bodho kowe mundur. Gong ora gawe masalah. Masalah piye? Iki ki mung arep ngrembug kok masalah. Ke belakang. Iya. Ora tak urus ora. Nuwun sewu Sinuwan. Sinuwun. Oh iya kleru Sinuwun. Iya piye Bagong? Nuwun sewu, kula ganti Petruk. Merga Petruk mboten iso ngrembug perkara napa sing mangendikake. Iya Bagong. Nggih. Kula nuwun sewu lho menawi wonten cewek teng ngatur duna dungkaping tanduk kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo anggen kula munjuk atur. Ora dadi ngopo Pik Bagong. Nggih. Nuwun sewu Sinuwun Ndarawati rawuh mriki ajeng napa? Nyuwun ngampil pusaka Jamus Kelima Sada. Dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Ndarawati. Kosek tekan semanten mawon kula tak matur. Iya Bagong. Pusaka Jamus Kelima Sada niku kagungane sapa? Kagunganing para Pandhawa. Dudu, salah. Kok salah piye? Sing duweni pustaka Jamus Kelima Sada menika para Pandhawa lan para kawula negara Ngamarta. Apa? Apa to? Kuwalik ya, kuwalik. Apa to sebabe kadar being para kawula amargi kawula niku ya uripe gumantung karo pustaka Jamus Kelima Sada. Pandhawa ya sugenge dumantung karo pustaka Jamus Kelima Sada. Ha ning saniki nuwun sewu, rembuke enten iki niki perlu dipetung, perlu diglejah. Ngono iki lho, Truk, nek matur ki sero. Iya. Mbah bener mbah luput sero. Iya Gong. Heeh. Ha, kula ajeng nyuwun prisa. Piye? Piye Bagong? Kok sik lagi mikir?
Nuwun sewu. Jagat menika negari menika kathah. Ngamarta, nggih to? Iya. Ngastina, Ndarawati, Mandura, Kumbina, Wirata, Lesanpura, Pancala lan sak piturutipun menika kathah nalendra-nalendra sami lenggah. Iya Bagong. Nggih. Terus sing disebut pagebluk menika panjenengan ngertos mboten? Pagebluk kuwi Welaking Jawata. Ha nggih. Apa to sebabe dewa ndawahake pagebluk? Pagebluk menika tiba teng papan sing wis pancen ora iso didandani uripe menungsane. Menungsane wegah napa warah nampik pitutur becik kon ngibadah ora gelem tumindake sarwa maksiat. Monggo dielekke bola-bali ora gugu niku Gusti mesti paring pagebluk dateng papan niku supaya uripe menungsa do eling karo sing gawe urip. Dadi nek pagebluk niku tiba teng papan sing apik, sing menungsane apik, kawulane becik niku mustahil. Iya Bagong. Nggih. Saniki kula tak takon, niki alon-alon lik rembug mendo cetha. Iya. Negara sing ketunggon dewa ngene sapa? Hei, Ratu kok dihe. oh iya lali. Gong ora ngajar, ratu kok dihe piye to? Ah kaya jagongane ngangkringan rasane. Ngawur ora. Negara sing ketunggon dewa sinten? Ndarawati. Cocok. Sapa ta sing ora tepung karo Prabu Sri Bathara Kresna? Prabu Sri Bathara Kresna menika nalendra titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta Wisnu? Wisnu menika dewa tukang nentremke jagat. Tukang andum kabagyan menika Bathara Wisnu. Lah saniki pertanyaan pertanyaannya, negara sing ketunggon dewa kok ketaman pagebluk menika nuwun sewu. Apakah mungkin? Napa iso kelakon? Turta nuwun sewu, Pustaka Jamus Kliwasada ajeng dibeta teng negara Ndarawati, tembunge dienggo tumbal. Nggo tumbal niku dinapake, niku dipendhem kaya ndas kebon nika. Nek Pustaka Jamus Kliwasada niku dienggo tumbal teng negara Ndarawati, ateges Pustaka Jamus ora bali meneh teng negara Ngamarta. Panjenengan kelangan pusaka, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, mula kudu dipikir tekan semonten. Ampun grusah-grusu. Lah sing kedua, Iya. isih ana tesih niku nek gelem ngomong, ampun tekanku setengah loro. Ning kula cupliki sithik-sithik mawon. Saniki nuwun sewu, jaman sakniki niku ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Sing jeneng runtang-runtung saben dina wis kaya sedulurke tegel nyuduk saka mburi. Sing jeneng tangga, sing jeneng sedulur wae tegel nyengsarake sedulur ming perkara nggayuh supaya iso kasembatan penggayuhe. Iya Bagong. Nuwun sewu. Tur saniki akeh wong ngapus-apus. Sampeyan nek sobo teng kawula cilik akeh wong pasar sing kapusan didemek wae lali Purwadaksina. Jaluk duwite, jaluk penganggone. Penyawange sing digendam niku kaya dijaluk sedulure, kaya dijaluk kancane. Lah nuwun sewu, sakniki nuwun sewu. Ya nuwun sewu lho niki. Iya. Ya nek iki Kresna tenan. Nek udu, ayo. Mangka Pustaka Jamus Kliwasada wis kebaca diparingke kalih niki, jebul niki mungsuh sing kepengin gawe cintrakaning para Pandhawa. Napa jeneng mboten Pandhawa niku mlebu ngibarate kaya dene sulung mlebu geni, iwak kecemplung ing wuwu ora bakal iso urip ning mangkas mesti bakal tekaning pati. Ngoten. Dadi nalendrane ampun sembrono. Dadi ratu niku kudu nganggo peninggal lahir lan peninggal batin supaya aja gampang diblithuk panjalmaning mungsuh sing nyamudana kaya dene kanca, kaya dene sedulur, kaya dene pepunden. Mula kudu ngati-ati. Sampeyan curiga kali kula ya kena. Bagong ngomong kaya ngono ki gek Bagong duwe niat ala karo Puntadewa. Kenging mawon ning sing dadi nyatane boleh dibuktikan. Kula niku asli napa mboten niku boleh dibuktikan. Iya Bagong. Nggih, mula kudu ngati-ati. Ning kula ya ora arep menging sampeyan melarang
Wong isih murah kok larang. Oh iya lali aku ki omong tak campur-campur soalnya ya urip nang Jakarta 2 dina dadine ya 2 dina ya apa ora. Wonten kula mboten ajeng menging panjenengan maringaken pustaka Jamus Lima Sada kalian Prabu Kresna mboten. Monggo niku purbawasa wonten asta panjenengan. Ning nek kleru le maringke nuwun sewu ana tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ngembet dhateng kawilujenganipun para Pandhawa. Ning nek diparingke karo Semar kula ya ora apa-apa matur sembah nuwun. Ming hitungane meten. Nek diparingke Sinuwun Darawati pustaka pisah karo para Pandhawa, tegese Pandhawa kelangan pusaka. Pandhawa kelangan kekuatan. Ning nek Semar paring dawuh Petruk Bagong Pandhawa kon rawuh mrene bareng karo pustaka Jamus Lima Sada. Tegese Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Lima Sada. Monggo pun saniki sing apik sing pundi kudu sampeyan iso nemtokke. Nek sampeyan luput gane nemtokke wah wis tegese sampeyan ratu sing kurang mat nggone ngempake permana jati sinuwun. Semaring jajalan syukur tarim bamune iblis lanat. Wah, Bagong. Pono kawan Bagong. Nyerwete suaramu kaya bedet semono Bapak Tegalan. Ndrawini kaya grojokan. Kowe ngias karo Ratu Ndrawati kowe kadange taruna nata Mandura Prabu Baladewa. Truk, gentenan truk. Kandangi sisan. Mah, kowe nek karo wong padu ya umah. Gentenan wis. Engko nek sing dibutuhke kowe ora ya kowe ngewangi aku ora aku adimu. Ya sabar aku dunek-unekke to. Aku le omong ngawur kok ya. Kowe le ngomong ki nyocok penggaling para pepunden nyocok penggaling para nalendra. Ana ora ngono ndak mengko ora rampung-rampung perkarane wis gak diwangsuli. Nyun pangapunten wonten dawuh sinuwun. Aku butuh karo Bagong. Omong nang aku lagi males. Nuwun sewu. Bagong kalih kula sami mawon. Bagong kalih Petruk sami mawon. Ming kula menika wau mboten tegel matur, sing tegel Bagong ya kula aturke karo Bagong. Dadi wis pancen tok ajang yen to apa kang diaturke Bagong mau, sayekti pancen wis tok gonta saka kadohan. Nggih, mboten ajeng kula selaki. Petruk, nun. Kowe ngias karo Ratu Ndrawati. Kowe ngilani karo Ratu Ndrawati. Kowe padha karo ngino karo Ratu Ndrawati kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Lho piye to iki? Ayo apal wong kula nderekke Sinuwun Ndrawati niku biyen kok takon Kresna kuwi sapa? Kresna ya Kresna. Kresna karo aku ki apane? Panjenengan kadange werda. Mula aja nganti ngawur-ngawur. Bagong kae dielikke. Bagong kae dielikke cangkeme kono ora watun jeplak. Ing atase kawula sampeyan aja ngono karo Ratu Ndrawati. Padha karo ngino karo Ratu Mandura Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Bagong niku adiku. Sampeyan mbelani adine, kula ya mbelani adiku. Pun padha. Dadi nek sampeyan ajeng nyeneni karo Bagong mangseneni Petruk. Mangseneni Ponokawan Petruk. Ing atase adimu ki Ponokawan Gedibal 17 wong elek nyala mripat mung kere. Kok wani nyenyempang marang asmane Kyai Prabu Kresna. Nuwun sewu to Den, mbok nek ngendikane sing penak. Kula ki wis do ngerti rasa temang ngendikake seru-seru. Bagong ki wong kene Gedibal 17 wong elek nyala mripat mung batur. Piyai semanten iki wis prisa kabeh. Kula niku mung batur, Bagong ya batur, Garing batur, Semar batur. Ning nek omongan niku sing penak. Ora usah dicolok-colokke teng mripat to. Mengko nek sampean muni kaya ngoten niku nek nganti kula wani pripun? Lho, kowe arep wani karo Baladewa? Nuwun sewu. Sing jeneng cacing menika dipidak menungso ngolet niku ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing midak. Mula nek nganti Petruk niku duwe perasaan mang cocok terus rasane Petruk. Nek nganti kula nesu nuwun pangapunten. Bagus, bagus yen pancen arep nesu nesu. Malah kuwi sing tak ajab. Yen pancen arep nesu-nesu, gawes ngadeg jejeg karo Baladewa. Truk. Ayo. Wis ditantang kaya ngono meneng wae payah wae. Ngadeg, Truk. Ya. Bagus ngono kuwi. Wah, yen nu pancen wis tok ajange jembar. Niatmu pancen wis gembleng. Yen to karo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Sing marai dudu kula, ning sampeyan sing utak-atik karo arasane Petruk.
Sampeyan ajeng napa? Petro, nuwun. Mumpung durung dadi korban ana ing negara Kang Marta. Durung murka kamurkaning Baladewa saiki kowe bali. Nuwun, kowe bali. Bali pripun? Bali ning Karangkadempel. Kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gicoke. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Ing atas wing derajating Panakawan ming Semar kere. Wong ora duwe karep bangun kayangan. Kok arep bangun kayangan ki sing digo ragat apa? Bapakmu niki gablek apa? Oh iki dadi masalah lho, Mas. Iki dadi masalah lho nek omonganmu kaya ngono iki dadi masalah. Ya, Kong? Heeh. Semangkean kowe. Bapakku dunek-uneke, Tru. Wani, Tru? Ha iya. Bapakku metu ngomahe jekoki kirik-kirike tak beleh kok. Bagong ora tak kirimke kowe lho, Tru. Wah, masem iki. Dosa kok ngejak-jak kancane ora. Nek sampeyan ngunek-unekke bapak kula ora trima. Nek sampeyan ngunekke kula Petruk wong Gedibal, Petruk wong kere, Petruk niku wong ora duwe, monggo tak akoni. Tur dasare niku nyata. Nek sampeyan ngunek-unekke bapak niki wis nanting karo atine Petruk, kula kudu wani karo Prabu Baladewa. Bener bapak niku wong sekeng, bener bapak niku wong ora duwene rasa mang biya warake teng endi-endi ngenten iki. Rasa bengak-bengok nek Bapak Semar niku kere, rasa bengak-bengok Bapak Semar niku wong ora duwe. Kabeh wis do prisa Bapak Semar niku Panakawan. Ning nuwun sewu, derajatmu karo derajate bapak iki dhuwur bapak bol. Lho. Bol piye? Ah jenengmu sapa? Dundang bol kok ora gelem. Baladewa ku nek ngundang bol ngono. Heeh, abing. Wis. Jijiki kok ora. Kowe marahi kok rumane. Dhuwur bapak derajate tak kandhani. Bapak niku nek gelem urip teng kayangan, bapak niku dewa, nika Sang Hyang Bathara Ismaya. Lho. Kae iki Bathara Ismaya, kae kakangne Bathara Guru. Rungokke, ora ketap-ketip. Kae kakangne Bathara Guru. Aku nek dolan ning kayangan ki nek nyeluk Bathara Guru, Om ya, Tru. Heeh. Rumangsane padake. Berarti nek nyeluk Betari Durga, Lek. Lek cengkulmu ora. Ming bapak niku gandrung karo katentreman, gandrung karo karahayun, gandrung karo karukunan wekasan bapak purun mudhun wonten ing jagat. Terus saniki nek kula gelem malik lelakon sampeyan, kowe kok ngunekke bapak-bapak ki wong sekeng, bapak ki wong Gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Nuwun sewu. Saiki kowe iki sapa to? Hah? Kowe iki sapa, Mas? Mbok aja kumalungkung aja songaran. Aja dupe sampeyan niku nganggo mekutha, aja dupe sampeyan niku nganggo seragam sing apik. Aja dupe sampeyan niku nganggo bintang ning pundak. Ning jane derajatmu karo derajat kula niku teng ngarepe sing gawe urip niku padha menungsane. Gayeng iki. Terus, Truk, mumpung kono ora iso omong, terus, Truk. Jejeli terus, Truk. Lah kok sampeyan kok nek karo bapak kaya ngono kuwi. Nek bapak gelem dadi wong mukti niku, bapak niku dadi dewa. Tur sampeyan kok kaya ngono to sifate, Den? Kok sampeyan kok dadi kaya ngono sifate? Kula ora nyangka lho Prabu Baladewa kok mentala ngunekke bapak Gedibal, kere, Panakawan, batur. Gusti nyuwun pangapura paringana sadar piyai siji iki. Sampeyan prisa mboten ndek nyalon dadi ratu mbiyen sampeyan sobo tenggene bapak kon dadi tim sukses. Krasa mboten? Krasa ora sampeyan? Semar, aku tulung ngono. Nek aku dadi Ratu Mandura kene sok tak aspal, kene sok tak nehi pos rondo. Saiki ndi nyatane? Heh? Wangsulan. Aduh, keseron, Gong. Cangkeme gedhe keseron ora. Tak polke volumene iki. Wen mangkel aku. Nek dadi Nalendra ki sing dadi pengayom, nek dadi Nalendra iku dadi sing ngayomi, sing mangku karo para kawula aja adigang adiguna. Sampeyan ora awet li dadi ratu nek carane kaya ngoten niku. Sampeyan ora awet li dadi Nalendra carane kaya ngoten niku. Kudu tresno asih marang kawulane. Mergo sampeyan dadi ratu niku kewajiban paring kabagyan dhateng para kawula, mboten kawula menika mang dadekke pancatan sirahe nggo lenggah teng kursi niku mboten. Ning mang junjung derajate para kawula. Nek sampeyan kepengin diajeni rumangsa dadi ratu niku apa werdine Sang Prabu kula tak takon. Dar wae. Terus ora iso omongan to Isandra. Ketap-ketip gleleng padake Petruk S2 ya, Tru. Heeh. Beton untumu. Lho, untumu ngendi? Universitas Tugu Muda ora untumu. Sak penakmu dhewe ra. Dadi pengayom sing apik.
Apa werdine Sang Prabu? Sang Prabu niku nek basa Kawi tegese pelayan, tegese niku nglayani masyarakat. Ora sampean duwe derajat, duwe pangkat terus karo sapa-sapa. Sia-sia sing sumeh, sing senyum. Lho, sumeh niku kebak barokah. Sampean sapa-sapa? Sale. Aja dene. Sing ora disangar-sangarke men kabeh wedi, nek wedi terus dindak sirahe sak penake dhewe. Ora apik carane kaya ngono. Wah, iblis lanat. Malah ngino karo Nata Matura Prabu Baladewa. Petruk. Nun. Tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadetane Baladewa? Menang bayang pustaka Jamus Miang Jimat Lima Soto. Pripun niku? Kecepatan kula radong. Ora paham kowe ngerti apa? Lho. Soe ngombe terus nggonamu cilik nggonaku gedhe. Ngawur. Nggonamu cilik nggonaku gedhe ra. Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadetane Baladewa? Menang bayang pustaka Jamus Lima Soto. Nuwun sewu kula mboten marahi. Ning nek Petruk ditantang kula karo sapa-sapa ora wedi waton pathokan kula bener. Metu japa? Ayo metu japa kula tantangi to. Wah, kuku karepe dhewe karo. Bagong kok ora metu. Metu kok dipaksa. Men metu karepe dhewe to. Iya, Bagong. Niki kan digandang wis dadi kriwikan, dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Petruk wis entuk mungsuh Prabu Baladewa. Mosok kula kon nganggur? Kula ne wanti nganggur, kudu nyambut gawe. Tegese piye? Petruk perang kula ya kudu perang. Petruk mungsuh Baladewa. Baladewa kakangne Kresna. Petruk kakangne Bagong, kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Bagong aja edan. Koko Prabu Ndarawati kuwi ratu. Wis ora peduli, pokoke gawe kisruh. Nek sinuwun Puntadewa ora kersa rawuh ning Karang Kajembel. Wis pokoke rawe-rawe rantas malang-malang putung. Ngamarta tak gawe banjir bandang. Banjir getih medeni no sing lumrah-lumrah wae kaya gawe kisruh kabeh pokoke yen ngono kowe nantang karo Sinuwun Ndarawati nek pancen kono wane apa boleh buat lho kono Petruk karo Baladewa aku karo Sinuwun Ndarawati Bagong nun kowe nantang aku apa piye lha nek pancen kowe wani aku ki ratu kok ora tok basani. Lah men engko iso marahi masalah kok. Lho, masalahe apa? Perkarane apa? Sampeyan kok dadak nyilih pustaka Jamus Lima Soto. Niku sing marahi dadi perkara. Lah mergo negaraku iki taman pegebluk. Mokal kelakone. Sampeyan niku dewa lho. Sampeyan niku dewa. Aku iso negara Ndarawati ke taman pegebluk. Kudune sing ke taman pegebluk niku saora-orane nek sik sambat ke taman pegebluk niku Ratu Ngastina, Prabu Duryudana. Itu bisa dipercaya. Mergo Prabu Duryudana niku wantahi angkara budine Candala. Nek Ratu Ndarawati sambat negarane ke taman pegebluk niki akeh sing mencep mergo ora percaya. Lah terus nek ora percaya piye? Sampeyan bali. Lho. Bali piye? Rasa njaluk pustaka Jamus Lima Soto. Mengke kula kei pustaka apa ya sing gentine pustaka Jamus Lima Soto. Ora sembrono, aku tetep bakal njaluk. Nek ngono iki kriwikan dadi grojogan. Tegese piye? Tegese Petruk mungsuh Baladewa, Bagong mungsuh Kresna. Kowe lah dalah. Wani tenan karo aku. Iki meng nggethokan lho. Manjur-jur mendelik mah. Lah jare kowe nantang karo aku, ha upama gelut kira-kira menang sapa? Menang aku, rung karuan. Aku ya menangan lho. Ning sok uri, lho. Menangan kok uri kok dipeng-pengke ora. Menang aku, mergane aku duwe pusaka. Pusakamu apa? Senjata cakra aku ya duwe. Lho, arep takon apa? Kesawa panah kesawa aku ya duwe. Aku iso malik buta gedhe banget kuwi sing nang pinggir kuwi. Endi? Kuwi. Wah, gedhe tenan nek kowe. Nek musuh aku ya dadi kuwi barang. Lho, nek perlu dadi ku tak idak modar kowe. Oh ya wis tak sedap wis.
Wis tengok sing sekeca. Iya. Pun sinuwun mboten sida perang. Lho. Kok ora sida perang? Ah kene malik gedhe barang nggon aku tak kon gedhe angel ra jamak-jamak. Penyakit tenan kok. Dikapak-kapake ya. Enggak bisa ya. Asem kok. Ya wis diterima apa anane. Ya sodrei wae, Pak. Nggo ngapa? Nggo ngubengke ngono. Aneh-aneh ora. Pun ngoten mawon sinuwun kula nyuwun pamit nggih. Iya, Bagong. Kula tak nututi Petro mangke ndak. Ora rampung-rampung kahanane. Iya, pono kawan sing ati-ati. Nun nggih nyuwun pamit. Iya. Sinuwun Darawati dipun sekecaken kula nyuwun pamit. Iya, Bagong. Saman mboten sampe melu-melu nika perkarane wong loro, aku ya ora arep melu-melu. Iya, aku ora arep melu-melu kok Prabu ki rak getapan ngono kae. Nggih. Sekecake lenggah nggih. Iya. Pokoke manut sinuwun Puntadewa, paringke sapa? Nek paringke sampean kula legawa, paringke kula sampean legawa. Pun ngoten mawon rampung. Lah iya. Ya mergo kok Prabu ki gampang duka. Heeh. Pun Den? Yo, sing hati-hati. Matur sembah nuwun. Kula medal Jawi. Yo, Ndara Janawa nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Ndara Kula Sedewa kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Iya, Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit. nggih. Ngatos-atos. Mergo nek Petro niku nek wis kebacut nesu padha karo Prabu Baladewa. Prabu Baladewa getapan, Petro ya nesan. Wah, wis ora iso ana sing ngendhake marahi. Iya, Bagong. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mergi nek mboten kula sing ngelekke Petro, nika ora bakal iso kelakon tentrem kahanane. Iya. Mergo Petro niku arep neson, ning sing diwedeni mung Iki sapa? kula. Ora ngono. Nggih. Pun ngoten mawon sekecake Iya. bareng. Iya. Pun ya sinuwun. Iya sing ati-ati. Pun ya Den. Yo, sing hati-hati. Ndara Janaka kula medal nggih. Iya sing ati-ati. Ndara Kula Sedewa kula medal. Iya, Bagong sing iya, Bagong sing. Wis ya Yem. Nggih, ngatos-atos. Ora ya tau to diresoni Petro. Nate. Nah niku bukti. Sebagai bukti. Nek Petro ini pancen gampang nesu. Iya. Nek ora ngoten jan wis Petro kok angel. Dah niku nganu tensine sok 250 tok. Lho. 250 per 180. Oh, dhuwur banget. Nggih, nek tiba lara. Lah iya. Pun sareng. Iya. Pun ya Den. Iya. Pun ya Ndara. Yo, sing hati-hati. Pun ya Ndara. Iya sing ati-ati. Ndara Kula Sedewa lan pamit. Iya sing ati-ati. Wis ya Yem. Nggih, ngatos-atos. Ya ora usah nesu. Pamit bola bali. Aku ki meng ngomongke Petro kok ora perkara le pamit aku meng nyeritrake Petro. Petro ki wong getapan. Nek nganti ora tak elekke nek nganti ngamarta dadi banjir getih. Ayo, padha paten-patenan antaraning Prabu Baladewa karo Petro. Sapa sing kelangan? Ya ming Ndara Pandhawa. Nggih ta, Den? Iya. Bareng. Iya. Pun ya, Den? Iya. Pun ya, Yo, Ndara Janaka. Embuh. Lho. Kok embuh? Pamit bola bali. Koko Prabu, ana apa Dimas? Mbeta arta sekedhik. Menika namung badhe nyuwun sangu kula ingkang sampun kulina. Ampun ngoten, Den. Aja mirang-mirangke. Aku arep wong ora duwe ngene iki, kula niku kere. Kok sampenake dhewe. Ora sandadak kowe ngeneni aku, tenane rak ngono to. Lho, aku sampean padha karo ngina kalih kula. Kula pamit bola-bali niku genepi tata krama lho, Ndara. Aja nganti Bagong dianggep kawula cilik sing ora ngerti tata krama. Kok ngono kok dunekke njaluk sangu. Anggepe ora. Ana ora? Ampun gumujeng, ampun gumujeng. Sing gedhe pangapuramu Bagong, nek dhuwit ora ana. Waduh. Sampeyan beto? Ora. ora duwe. Alah-alah. Rung nembung wis muni ra duwe. Ndara Janaka, Aku ora duwe Bagong sesone ning Karangka Dempel tak paringi. Ndara Kula Sedewa. Aku ora duwe Bagong, aku ora nggawa Bagong. Jem kowe ngesak ora ya 50-50. Mboten gadah sing wingi selawe rung dibalekke kok.
Kelingan edan kok. Wis tak lali-lali nggih pun. Ngoten mawon nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kae unyuk-unyuk sak penake dhewe to. Tanpa nganggo tata krama. Wah, asem malah tiba dompetku. Loh, dompete sapa? Dompet kula. Lho nggawa apa? Weh, lah dompet modern tak sak temburi. Dhuwur banget, dompet gedhi. Oh. Isine apa? Werna-werna, STNK, SIM, BPKB, sertifikat tanah. Dompet kok isine sertifikat. Ah nek mbutuhke sak wanci-wanci kan tinggal masuk ke sedulur kula tuwa. Sapa? Bang. Sedulur tuwa kok bang ora. Oh ngoten mawon nggih? Iya. Duwite ana ora? Wonten pira manut? Duit kok manut ora? Mesodho ora dedel sithik-sithik. Wah, pono kawan padha sak penake dhewe. Yai, kula wonten dawuh Koko Prabu. Lilanana kula nyuwun pamit madal Jawi. Kula mboten badhe ngiklasaken menawi negaring Amarta menika dados ajanging pasulayan menawi saged Koko Prabu badhe kula ndhakaken Yai. Nggih Koko Prabu, sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka. Sarjana wonten paring adawuh Werkudara. Nggih. Mara matur Yayi, pun Kakang bingung penggalihku. Krana loro-lorone padha abote antaraning Kakang Semar kelawan Koko Prabu Ndarawati. Kula namung nderek dhateng kabijaksanan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya, semono uga aku ya mung manut karo mbarep kakangku. Nanging saora-orane Dimas matura ora ketamung sekelimah kudu apa ingin pun Kakang tindakake. Wancine wis meh bedhug. Munggah ana ing sanggar pelanggatan manembah marang ngersaning Gusti wanci bedhug. Sawise rampung nyebut asmaning Gusti Wolawali supaya entuk padhang saka kamurahaning Wang Mahanasa. Dimas Werkudara ya yen to pancen kaya mengkono pun Kakang bakal mbubarake pasewakan bubarna kang padha sepo ya Werkudara. Ya ngestake dawuh. Tatanan para kawula aja nganten ing kesempyok ing aradan. Wah, ngestake dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Arya Werkudara. Purna gatining pananggilan. Sanata Sokondur kedaton jeluk saking dampar kentara kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro. Ing samya ngampil pacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Nararata lamun ngatinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata wau paripurna sang nata asmiyas kondur
Pati